Suwantene sae Mak Cangik. Ha nggih manten ya. Aja omong Mas Meo. Nyapa? Ora ana omong. Aja omong tak kayak krek tenan lho. Akarana karanan marati Awas, ngati-hati ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Yuk, Nduk. Alon-alon. Terus tarik napas. Iya. Heeh. Iya. Tepuk tangan. Rol Tepuk lanang. tangan. Ah, kuat tenan lho. Wah, jan elok tenan bocah iki. Nggih. Terus ki abot iki. Gen cengkok iki munggah neh rawani, Nduk. Mantun, Pak. Ayo coba, ayo. Wah, kaya mbokmu ngono kae, ayo. Baleni. Ah, jos luar biasa iki. Lek kono enek son horeg ya iki lho sinden horeg ya iki. Yanter suarane. Terus Nduk. Sinopo sinu karata mreketarata pakartining ngelmu Ninu ninu. kang tumrap ing tanah Jawa. Ana. Agama ageming ngaji Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Ah, lagi pisan iki nyoba tembang Pangkur Semarang, Nduk. lagi niki Pak. Perdana niki Pak. Pisan tapi langsung sukses niki luar biasa loh Mas Yoyo. Nggih. Sok Ini- neh nembang iki Pangkur Nggih. Semarangane cakepane Dimas Niken Salindri. Ah, asine wampun arep kula
kerjaan liku, Pak. Tapi kan Terus? kula tasih ajre. Dadi Oh, ora masalah. Sok lek Pak Kapan-kapan Roso aja. dadi lurah sok genti ditokne kuwi ya. Amin. Iya, nggih. Saiki bisa bajing loncate sampean arep pelok apa slendro? Ayo. Slendro. Slendro sing cara saiki lek sing pelok kayak nano neno ya nono. Ne. Jangan yang itu, slendro saja. Wow, sing kakinean. Oke, siap. Ini saya menjoget toh, Pak. Apa? Sampean joget kene genembang. Oh, iya. Sampean fokus terhadap tariannya. Oh, iya. Tol. Ini Kene peluak-peluak kene minggir. joget. Nah, kono ngoglek diesel. Mulai bae. Mulai bae. Mulai. Heeh. Aja ngawur Lah engko sing ngendumnya amplop sapa? Mulai. Mulai nang omahmu. Lho, Ngapain? Wah. Ya ora apa-apa. Ya. Tak dadekne tak dadekne Apa? Nang to? pokok Apa sing gelem? pokok sing tak pakani, tak ombeni mendina. Ya ora. Weh, ya kaya ki. Hei. Wis nate petuk karo Cak Miyo ngeten iki. Sampun, Pak. Lah, karo Cak Pentul barang. Dereng lek kalih Cak niki. pentol. Mu pentol to. Nggih. Tak kira pentul. Masa urung karo aku kan, weh? Urung, Lah seminggu kae. apaan sih? Apa-apaan sih? Kamu berlalu dengan aku. Aku wis tau ketemu orang tuh mbek sampe nih. Mungkin kae aku mbok ambungi. Ye! Sik ta. Lamu hek apa aku ke sejenis anu ingon-ingone omonganmu. Jo fitnah ya, jo fitnah ya. Ora, tanah nanti ketemu sampean lali. Wilujeng Apa dalu toh? genduk niken. Iya, selamat malam Om Mio. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, Panjenengan saiki kelas gimana? piro? Sekarang sudah kelas 2 SMA. Kita terakhir ketemu itu waktu aku kelas 3 SMP. 3 SMP, Iya. sakniki kelas 2 SMA. 2 SMA. Sudah 2 tahun kita tidak bertemu. Luar Apakah biasa. kamu kangen sama aku? Iya, Samio? Nduk. Lho, ngene iki lho, Nggih. Tol. Dadi piantun kiki nek open karo bocah Ya. cilik-cilik. Ya iya tanah. Ketemu ki sing apik, Sing apik. suwira tau ketemu ki kudune Nggih. menyapa dengan baik. Ora kaya sampean Lah, Niken. langsung fitnah. Aku tau ngambung sampean. Lah Mbok kae. kira aku ya apa? Kae nang panekan kae mak sengok ngono. Oh alah, Sik to. pas ngidu Oh, wae alah. lho, Nduk, kowe. Mbok menawa kowe pas ngidu kenek kono, ngono. Iya idonono. Tanah iki asbak. Ora oleh nesu, wong lanang nesu mati. Ora oleh Ane nesu. Mbak Mudin. Heeh. Tanah nyar nih. Mbak Niken. Apa? Sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah sehat. Sampean piye? Aku ya. Yo ngene iki. Wis ora tau bener ta, Tol? Aku salah terus lho. Lho karo wong ganteng kok ya. Mas piye kabar? Lah kowe piye? Lah piye? Nek karo kene penak. Lah piye? Kabarmu apik ya, Nduk Niken ya. Alhamdulillah saya Om Mio. Sampean piye? Alhamdulillah padha-padha becike ya, Alhamdulillah. Ya muga-muga tansah seger kewarasan. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Niken. Jane renek sing ganteng wong loro iki. Tenan, Biar. aku ya gak terus pilih-pilih iki apik, iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus Ning padha eleke. ya timbang Aja terus kowe ngomong anak wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? oke gosok we ha oke. Hah? Ibuku. Ibuku tok, ibuku ya maksa. Hah? Ibuku Mbak Niken ning kowe maksa. Heeh. Arep muni elek ya anake dhewe. Bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Lho ibuke bar muni ganteng terus mutah kok Lho. langsung. Nduk. Ya. Pun dangi mak canggih Yulimbo. Nggih. Ayo Nduk nembang sing Nggih, napa, apik. Pak? Coba saiki ngulon parane nganti jujuk ning parahyangan
tegese engko lagune Bajing Loncat. Aku percaya yen sing jogeti jenengan mesti sangat luar biasa. Nggih, Pak. Untuk bawahnya, Ya. nah, iki bebas jenengan boleh memilih arep nyoba pangkur Semarangan boleh utawa apa wae boleh. Ngono Oh, kuwi. gitu. Nggih, ngono kuwi. Barometer pesinden Indonesia menika. Ah, barometer. Pak Yoyo. Nggih. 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 Nggih, tirase jenengan kula kan jajal pangkur Semarangan, Pak. Oh, oke, jajal. Kira-kira anu iso ngungkuli mbokmu apa ora lek bantere genah banter sampean, napase landung sampean. Aku percaya yen sampean luwih tetek, luwih dadak, luwih kulino, wo, mbokmu genah wae tak ijolne bar kuwi ta. Maksudnya lingguhe tak pindah rene ngono lho tak Oh, ijolne. lungguhe. Oh, jejer aku berarti, Pak. Oh, jejer Ya, awak. Iwak sarep tak musuhne banci-banci kengkeng. Oh iya, aja kakek ngomong sampean-sampean iki. Ora aku ora omong. Aku omong ya percuma. Lho kan kenyeh. Wis omongnya aja omong iku ngesakne iku lho. Iya. Ayo. Ayo coba. Pak niki nyoba nggih, Pak? Mungkin Nyoba, nek Rama. mboten nutut piye, Pak? Ora masalah kok tak sambung ora nutut. Ayo, nggih. Mingkaraming Yo, Kados diaturake. pundi solahipun genduk Ayu Niken Sarindri ingkang dipun anti-anti sedaya masyarakat wonten ing tlatah Simbatan. Nggih, siap, nggih. Ingkang mirsani pun jomblo kali jaduman. Kok ngungu ya. Nggih. Roh apa? Paga, yuk. Bajing Loncat. Oke. Ya. Oke. Kenal? Bajing loncat ka astana. Aduh, iya. Yuk. Abdi lepat narosan kati anggal. Bajing loncat. Awas kan. Out. Hey. Awas. Hey. Oh. Awas. Oi. Ho. Ha. Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Api
Hiji. Ah. Tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Multi talenta tenan. Piyantone ayu, suarane apik, jogete nggih becik. Ah iya nggih. Isih enom pisan. Aku ki andekno duwe adik isih SMA wae kok meteng. Lah iki lho. Lah lek didik piye sampean kok iso kaya ngono? Anu lah ngendikane mbahku malah beneran, Nduk, ndang oleh hasil. Iya nggih. Ngoten niku mesti enten tirakate tiyang sepuh prihatine wong tuwa sing anjalari bocah niku dadi ketrima uripe kaya Niken Salindri ngoten niku. Mekaten leres Mak Cange, yang saya tahu tidak ada anak hebat, yang ada hanyalah anak terlatih sing mari hebat niku donga wong tuane. Nggih, mila saking menika. Mula ya gendho Niken karo wong tuwa lho, bektine mboten umum. Luar biasa. Ngatasi jane ya wis ngerti dhuwit ning ranate ngurusi dhuwit ra nate gendho Niken kuwi. Niken niku mboten ngurus dhuwit. Nggih, sami ta bojo jenengan? Wah, bojoku paling pinter kok. Oh ning nggon cepitan dompet ngerti. Ning sabuke dipelurut ya. Nggih, wajan. Nggih, nggih. Niki wau jenengan ngendikane yang tol pagelaran wayang kulit niku luwes. Nggih. Dipun iseni dangdut nggih masuk. Nggih. Tayub oke. Tayub nggih oke. Klasikan oke, Klasik jaranan oke, oke, kosidah oke, sembarang Wah. oke. Toprak napa mlebet niki? Ya, Lho napa-napa mlebu toprak ludruk saged sedaya. Luwes sedaya. Nggih, nggih. Cobi nggih Mak Cange. Ning nuwun sewu kan nika tasih enten mbak-mbak nika dereng tampil. Heeh. Oh, gendut Niken niku adus keringet ben istirahat dhisik. Ngoten. Nggih. Kalau wis ngilangi lho ning jero lho mesak. Ya. ngesake. Dadi nyuwun sewu nek jenengan wau beto nenem kacahe Widuwati, kula nggih beto kathah, Pak. Oh, nggih. 9 pasukan bal-balan. ya kae ndang ditokke. Heeh. Ya. Kepareng jumeneng sepotipun hadroh malih, Mas. Lho, hadroh. Wah, lha iki anake anu kok. Biasane nek nang omah ngaji nek ning kene toke dandan wanita. Ya. Lah niki mestine lek iso anu nika to. Cara Jawa Timuran ngoten nika to. Nggih. Bedayan ngoten nika lek iso to. Oh ya. Nggih. Sepote bedayan. Mbak mriki lek ngaca wis ngilu wae. Wah. Nggih. Nggih. Ayo Sak. Nggih. Jawa Timuran. Ayo Rek, metu Rek. Ayo Ibama. Ayo. Ayo Rek, Ibama. Kayak belah sapi roso-roso. Nah. Wes kabeh, nek kabeh. Wes panggungnya muat. Iyo.
Yo. Disusul berikutnya kelas bantam. Iki sitok iki kelas bulu. Genyar nyapot. Kowe ra ngerti. Yanto ayu-ayu kok. Wow, persiapan bedayan sareng bersembilan. Ayo. Anak buaya Bagiron meni dodot iki. Iya. Ayo. Nggih. Niki yen to kanca-kanca seni sampun paripirsa nawi para pinilenggah dereng. Nggih. Iki ditepungke ngaten nggih Mak Cange. Monggo, monggo. Kepareng. Nggih. Pinggir dhewe. Mijil saking tlatah pundi naminipun sinten? Jiwan, Mas. Wedok. Kok Wedok. Kok lah. Yo, ada kaya buta. Kon Jiwan, jiwan. Mas. Heeh. Ini lho, ada kaya ngalani banser. Eh. Wedok. Jiwan, Anu, Mas Pentol, Mas, aku tak sing iki kuwi suarane medeni. Iki lho Ayu, namine sinten, Nduk? Ai. Aduh. Aik. A- Lah jenenge wong kok aik. Anu omahmu ndi, Nduk? Aku. Aduh. Alah. Iki piye kok? Alah. Anu bapakmu sapa? Memang nyi. Aduh, gosok tenan. Iki kok lek nyanyi piye? Ah gila sese. Wes wajahe ra memper ditekoni. Lah, anu iki kuwi medeni. Ya kuwi ya. Jenengmu Loh, sapa? mau Nduk? sing jiwan rong kenalan lho, sing jiwan mau. Lah, Mas suarane Arek lanang pun kok, Mas. Yo, buta niku senes. Nggih. Niku pelika saking jiwan. Oh. Nek niki Nganggo V. untuk 1000 ya. Oh, untune 2 meter. Ngomongin Velika kok Velika. Heeh. Lah nek iki kingke sapa? Ai. Jenenge kok aik, oh penyakit. Lah nek iki sapa, Nduk? Aduh, iki kok anu nyuwun sewu. Widuwati sakmene mbane kok ora enek sing becus to Oh, ya. lae. Iki sapa? Siti Nur Husnul Khotimah. Alah jabat. Gusti. Jenenge Pak Rasa ngumpule sindian Pak Gebluk. Lha kabeh ra memper. Sinten namine sinten? Siti Siti sinten? Fatimah. Lah Nggih. nyuwun sewu Pak Rasa anggenipun beleh sapi menika nggih jagakne bocah-bocah niki. Niki rasa-rasa nggo beleh sapi. Mbak sinten mau Siti sinten? Aduh Mbak? nyuwun sewu, Mas. Nggih. Iki ning kene malah turu. Aduh, Byung. Anu naminipun sinten, Mbah? Kula kok Mbah untumu kuwi kok Mbah. Apa? Lah piye lek ku nyeluk ki piye? Wong liyane bening-bening kene iki. Kowe rada rono lho yo bawang kowe kuwi kok. Nah aku jukawan poso lho, Nduk. Untumu bogang loro nggonku turah gelem piye? Moh gak aku. Wis gak aku. Tepungke. Once derek pitepangan kula paring asma Sablah. Cablah. Nggih. Saya. Saka ndi, Nduk? Saka Kula- donya apa kula- saka alam? Alam gaibmu. Pripun? Saking Mas? pundi, Rong? Kula saking Baben. Ayo. Piye?
Kok babat Lah tak yo berarti- mangku kono lho kon piye kok iso. Wah, lah iki jelas bose konoan. Lho, waduh, sing sisihe sitok kono amu ki rasa mbok cekel urip-urip. Yang mana Thomas? Waduh, wedok nek iki. Iya. Tol, nek iki wedok iki. Asli? Suarane halus. Iya jare. Yang mana yang dipegang Mas? Ya. Ya tahu. Ya Allah. Tapi iki kok nguyuhe ngadeg. Loh, nek lugu yo klangser Thomas. Ah, perkara kowe ke cah cilik-cilik padha tekon aku. Mas Meo sitok sindene leh nguyuh ngadeg kelakuanmu mesti. Ki kaparingan asma sinten mijil saking telatah pundi? Nama saya Lilis Mas. Lilis saking? Iya, dari Ngawinan. Oh, dia ngawinan. Ngawi ngono tok Loh. ora usah nganggo nan. Kalau Madiun itu Madiunan. Heeh. Kalau Magetan, Magetanan. kalau Ngawi, Oh iya iya. Ya ngawinan. Menika pesinden ngawinan. Kowe yo ngawinan, Nduk. Oh, iki lho halus iki. Halus. iki. Kuwi asli ton Solo. Suprobo iki Suprobo. Solo. Kaya Betara opo iki? Naminipun sinten? si saderengipun kula uluk salami. Mekaten woi becik nek iki. Baca. Ngaturaken wilujeng dalu. Dalu. Para pamirsa sedaya. Nggih. Ngomong Alhamdulillah. sak jam. Kula saged sowan dhateng mriki. Kula tebih saking Pracimantara Wonogiri. Wonogiri batu-batu. Nggih, kula paring asma. Naminipun Napa nggih? anu wonten salah setunggalé niyaganipun Pak Yoyok menika saking Wonogiri. Oh, mekaten. Mbok menawa nek langgananmu. Mbok pilih badhe mampir ten Pracimantara monggo lho Mas. Sapa Mas? Sapa Mas? Ingkang pundi? Loso. Goleki tanggamu lho, So. Mas Loso niku nggih Pracimantara. Nggih, Pracimantara niku. Oh. Timipun Pak Yoyo. Nggih, kula paring asma Naira Filansia Stefani, Mas. Asline sinten, Mbak? Asline. Kula Jare paring brane ono neh. Naira Filansia Stefani. Nama asli KTP Goplo. Ngono lho, Den. Goplo. Nggih. Ora sederek, nek ora bir goplo. Yo. Lah nek sing pinggir iki lho jenenge apik. Anu jenengmu sapa, Nduk? Dereng to, Mas. Heeh, urung no. Heeh. Terakhir tekoni lho, Mas. Iya, jenengmu sapa? Paring asma kula Diahi Roro Velika Anaconda Pramodawardhani Plekenu Maina Sesar Bebek Kondalawati. Wong jeneng kok nganggo plekenuk. Aslinipun sinten? Tri Haryanto, Mas. Tri Haryanto. Iya. Tri Haryanto. Lah, iki lho apik menik-menik jan kaya niken Salindri. Weh, batobat. Dok maju, Nduk. Menika kados niken nggih, Bu. Heeh, delok coba suarane piye, Nduk? Aduh. Lah kok yo metu tembake. Hetara yo banci lho, Mas. Oh,